Kita kasih jambu alas yang bermerek Mahadewa. Yuk. Sayange karep atiku pengen dadi bojone. Bojone itu sekarang. Enak dit. Oh, enak Mas. Sayange kok urung jomblo. Sampun jomblo Langing aku dhek nyadung kebasut tresno. Rasa ning ati yen aku ora lakon melu duweni Mahadewa musik untuk dulur-dulur warung tengah Panggul semuanya. Jambu alas sekulete ijo sing digagas wis duwe ada semut, aku rondo aja dirabuk. sampun sudah bersertifikat. Pun rondo kan. Sumpah ini tidak dikawin. Hati-hati ora bakal ganti. Ayo dulur, kita goyang berbahagia malam hari ini. Asik, asik. Hidup semati Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu alas sedih manis rasane najan telas tak enteni randane. Sik ngepost sik. Sapa sing konteni randane? Ibumu. Ibuku wis. Dongomu. Lho ancen iya padha kok aku karo ibuku piye to? Ibu Piye aku apa ibuku genahe? tapi lah ibumu lah. Ibuku ya sik enom Kita kan teman, kinyis lho Mas. teman nggak boleh. Enggak boleh. Iya to. Nek kilap boleh. Aduh aja. Wis ra iso. Kilap iki nek tambane. Yo. Kelingan manis rasane, terus kelingan ramah gemuyune, tresno lan kasih sayange karep atiku pengen dadi bojone. Yo ada Mahadewa musik. Mas Ben. Apa nih? Jangan melamun. Jambu alas sekulete ireng sing digagas jebule Meteng. ana kula dirubung semut mumpung rondo ayo direbut. Oh enak. Ayo sama-sama yuk. Silakan sekok bos sampai dasar. Hati-hati ora bakal urung ganti. Sembah nuwun Ki Ageng. Asal
Matur sembah nuwun. Ya, jambu alas. Karena jam Salam 12 kantor kulit nggih Pak hijau. Po.